Ade. Ade. Lah apa babi hutan iki? Ade. Ana apa? Kok iki bengi-bengi mrene? Aku ate nyelang sepeda, Ade. Lho, sepedaku mbok sele. Iya, Pak De. Nyelang. Sepeda iki kaya bojo, ya, tak lus-lus, tak sayang-sayang. Lho lah kok disele-seleno? Apa oleh bojomu tak sele? Ora bodoh diseling sampean iki. Mangkane. Lho ngene lho, Pak De. Kok sepeda ngene iki. Sampeyan kan kanca plek CS kentel. Iya. Mosok kanca mosok ati nyilih kancane nyilih gak oleh. Oh iya. Iya kan? Sama teman harus saling membantu. Nah, ini lho. Konceku kaya dulur. Dulur. Iya. Lek dulur duwe, kon yo duwe. Nek kanca gak duwe, padha gak duwe ini. Oh iya. Lah, ngene lho. Iki kan tak gawe ndolek dhuwit. Kok nggak gojek? Gojek. Gojek aja. Lho kan kok oleh dhuwit. Tapi kan kaya dulur. Dulur. Dulur iki. Ya wis. Ya ya. Oke. Iya. Ya wis. Lho, sik. Kon nang gojek kan oleh duwe. Oleh duwe. Iya. Lah kanca kaya dulur. Dulur. Iya. Dulur. Dulur kan gak duwe duwe. Kon duwe duwe. Duwe. Nanti kanca kaya dulur. Iki dhuwitku. Lho. Kanca kaya Dulur. Nah, lek kanca gak duwe duwe. Gak duwe dhuwit pisan. Wis ya, duwe kan aku ya. Heeh, Oke, matur suwun. Nah, mulai udan iki. Nah, mulai ngono. Loh. Duitku. Loh. Ya apa duit Mang? Aduh ditutup. Aduh. Kena kentamane awak iki. Aduh, ya opo rek.